kok musuh karo Ratu Melarat Rama Wijaya. Siji wae wadya balak ora ana sing unggul jurite. Paman Prahasta sing tak gadang-gadang dadi senopati perang. Jebul mung kalah musuh kethek sing wujud mung sagegem tangan. Adikku wedok Sarpa Kenaka mati mergo dipaeka si keparat Lesmana. Wiji durung buta liyane kok. Sinuwun piye? Pancen niku ngrumaosi kalubutan awake dhewe niku ora gampang. Saksih ngeten. Rajaipun wong rumangsani sampun bener. Rumaosi wis bener dhewe niku biasane rasane menungso. Mila tembung mertobat niku 1001 sing saged nglampahi. Mongko tembung mawas diri perlu sanget menggaipun tiyang urip wonten alam donya. Langkung-langkung paduka minangka jejering Nalendra, jejering Ratu Gedhe. Menawi boten nate mesu budi, boten nate ngilo diri pribadi, nggih ngeten iki kedadianipun. Bareng wis babak bundas entek-entekan lagi tangkok salah apa. Lah iya lho. Bola-bali wong iki ngono kuwi. Gelore tau bomburi nak tiba arep kuwi jenenge pendaftaran. Lagi wis entek-entekan lho. Lah mau-maune iki yo ngopo? Wiwitane wis kaya yak-yako bareng wis kegelan sambate Nyaiwara. Modal 10.000 menang 200. Iki kurang trima. Dipolke 200 dadi 1000 kurang trima. Wah, dipolke malah bunda syukur modal. Ngono kok diterus-teruske to. Oh ya. Pito kang. Kok ya. Kok wong iki sing trima ngono lho. Nanti kowe iki lagi diwane kepenak ya bersyukur. Ora kok malah hulak-hulakan umpah-umpahan kok kae. Gusti Allah iki nak gelem malih nasibe wong iki gampang lho. Lambemu menawa. Aja nyuwati kok berat sewu. Menawa iya tak kenang ben. Tak rumah-rumah Ben. Ora bagi ora ana luput ana ngendika. Lupute klerune dosa kala iki. Tak rumokke. Mengko nak diomongke klerune ngendi marah-marah. Mayang ayo. Oh, nang diomongke nesu kok diomong. Ora gelem ora rasane mlaku minggato. Wes jenenge guru penderek. Bola-bali wong melu ya. Ya mau diomongke sing apik-apik wae kan. Timbang diomongke apanane wong dhewe iki ya mung batur. Engko nek dhewe dipecat arep melu ngendi? Wong saiki aku wis dipecat ana lor. Mah bareng melu sing anyar kuwi tanggapane sepi. Iki ngomong-ngomong aja kaya gur-gurengan. Enggak ngomong. Ngeten lho kan. Nyon sewu. Kula niku tak matur nggih sinuwun. Nggih. Nyon sewu. Paduka menika sampun rusak Pagrayu. Rusak Pagrayu maksudnya kepiye iki? Alon-alon to, alon-alon. Rusak Pagrayu niku sampeyan sampun ngrusoi bojone
bojone wong. Niku dosa lupute sampeyan. Lah iya. Niku nyuwun sewu. Paduka niku ngrusak bojone Prabu Rama Wijaya inggih winastan Dewi Sinta. Mila mulai perang sampeyan ngalongko niku mboten badhe menang ora bakal. Wiwitane wewe wis elek kok. Wiwitane elek ya ramuane ya elek gelis. Wong iki nandur apa duwe apa ya Kang Togot. Lah ya. Nang wong lah ya aku ya gumun karo bose dhewe lho. Wong wedok sangalan kok iki wayu-wayu akeh. Lah kok dadak milih bojone wong lho. Dene iki yang menjadi dia kan bojone wong nyapa lho kok ya ngati direbut ngono lho. Lan yo ngono kuwi saru to wae. Ya iya. Aryo. Anane aku nyolong Dewi Sinta ora mung nuruti hargane nafsu. Nanging aku uga mikirake kawulaku, yo mikirake negaraku. Negara sing pundi? Mikirake napa? Wong saploke nyalon konjengan cepet ya lan mboten saya makmur mulai saya ngajur. Kahanan saya wangil, saya larang. Jarane nyalon kok iki bumi surga. Tongkat kayu dan batu jadi makan lha nyakane napa? Watu napa kabeh didol njaba. Sing jero rekoso pajek njake apa-apa mundak. Arep ujun piye kudu iki Malboro lho, Kang Kapok. Bareng saiki ana tujuan wis sesasi pisan. Saking pajek apa diunjake. Cangkemmu yen kowe ora seneng meneng kok. Mangaryo. Dewi Sinta kuwi ora mung titah sawatah, ora mung wong wedok biasa nanging Dewi Sinta salah sawijining titising Bathari Sri. Titising Bathari Sri. Titising Bathari Sri. Langkung mati mergo aku percaya. Negara yen ketunggon Bathari Sri bakal dadi negara sing ayem tentrem. Kaping pinggone sapa wonge sing ora kedanan nyawang kasu wis kene bensi kok. Prasasat wiwit pucuk rambut nganti jejempol sikil ora enek gepet cirine. Ora ana cacate. Kula anggonku banget tresna kepati-pati lan Dewi Sinta. Ora ana dalan liya anggonku kepengin garwa Dewi Sinta. Kejaba tak colong saka tangane Rama Wijaya. Lan iki yo. Bayen wonten niku nggih pamanggi sampeyan. Nipun monggo derek kemawon. Ning menawi saged kula elingaken tumindak ingkang paduka lampahi menika estu tebih saking tembung becik. Amargi nyala bojone Wijaya. Oleh wae kowe duwe panemu kaya mangkuk. Nanging elingo menungso kuwi tibake bolonco ning atine ora bolontok. Nggih. Kena bae wong-wong kae duweni panemu yen ngrebut bojone wong kuwi kleru. Ning yen tumrape dosa muka. Ampuh wong lanang, gagah gawe wong lanang iki yen bisa ngrebut bojone liya. Syukur bojone kancane dhewe, lha kuwi gagah wong lanang. Usah. Wih, kuwi wong lanang. Bojone kancane ketok mayu mending moblok. Dinteni lenane sing lanang budal kerja. Jak janjian. Ngono kuwi rasane wong lanang ning ati bunga.
piye to Kang Tangga duwe pemimpin kok kaya mangkene iki kepiye Kang Tangga arep dieloni kok ya saya suwe saya rusak ora dieloni kok ya ora ana lowongan abdi liyane dandane iki ya belanjane ora sepiro lho Kang Tangga ning yo piye lah urusan weteng ya dilakoni wae kowe nek ijek pengin ana kene lambemu meneng nanging yen kowe ora seneng minggato awet mau nganti saiki kowe guntur wae nyacat kalau jenenge iso kabeh bae sumitraku padha lungguh kene karena aku ngenteni tekane anakku lanang Indrajit kang dina samengko tak utus memanuki adikku Kumbakarna anggone maju ana palagan Barmana rek mangos wong ngambengan hati karnane kaku aning malko amalaku Indrajit kang wis bali ora praja nalika nggih Kanjeng Dewaji kula pun mekananda kawangsul dhateng praja nalika sugeng kula mugi kunjuk Kanjeng Rama ya wis tak tampa malah kepara kang selak rasane atiku piye kabare peperangan piye Jrit kowe kang tak utus memanuki yudhane pamanmu Kumbakarna piye? Inggih kepareng kula badhe matur Kanjeng Rama. Yo, mara gage matur Jrit. Kula nderekaken mengsaipun paman Kumbakarna. Wonten madyane palagan. Pangaputing paman Kumbakarna katon depan
keng ketakon bokal naima ngewe wadyo bolo wanoro sami pecah kanjeng Rama mergo pamanmu kae satriya sekti Madra Kula aja kok menungso sedhep dewa wae miwis nyawang kasektene pamanmu mung kari ngenteni dina rupe Rama Wijaya lan kabeh wadya bolak sak banjure piye sak banjure piye ora kaki tutup manggon ngomong bapakmu wis kadung seneng ora kaki tutup aja inggih kanjeng Rama ngamuk teng putra Megananda paring katrangan kepiye pamanku kok karo ingkang sampun kula jagaken meka sedhela pamanku kok karo gugur wonten Prananggana badanipun dipun damel sawalang-walang kaliyan Rama Wijaya adikku kumbokaro tanggonmu nglabuhipun kakang nanti kok rewangi itu mengkeng pati yo yen ora aku dhewe sing maju ora bakal rampung perkara iki cek kula nanti balane kang adewe dampar ke Prabu nang alih muarang kuwi tak ditipke negara ngalengka wis ora usah pemelu-melu bapakmu dhewe sing bakal maju mateni Rama Wijaya Waktu dilarang sawetawis kan Rama aturune mobile wekdal menika Senopati negara Ngalengka dereng telas taksih wonten kula kalah putra Paduka ingkang sagu ngabekti dhateng Kanjeng Rama banjur sing mbok harapake kepriye
Kula boten lila menepati kok maju wonten palagan. Kula lila legowo menawi Kanjeng Rama maju wonten palagan menawi Rama Wijaya saged nugel jangganipun Indrajit. Mila Kanjeng Rama kula suwun lenggah wonten dampar keprabon negari Ngalengka. Sarwi rantos warta kula unggul mangsa Rama Wijaya bako. Anakku kowe anak lanang kang bisa mikul dhuwur mentem jero labane wong tuwa. Ora rugi lek ngopeni karo kowe, Dik. Kowe anak lanang sing tak gadang-gadang. Kowe tak teng-teng kaya kendang. Ana tetembungan bapak pola anak kebradah moro gage rabekno bapakmu, Dik. Wale kudune ki anak pola bobo kepradah. Dadi kekarepane anak dituruti monggo lha kok mulai iki wong tuwa sing duwe kekarepan. Umume iki anake sing rabi wong tuwa mangesne lha kok mulai iki wong tuwa rabi anake kon golek kelsi. Ora kathok iki. Yoben. Berarti mau wis. Saguh hati Senopati. Nurinde kula saguh Kanjeng wis. Yo. Mula wiwit dina iki kowe tak disuda dadi Senopati negara Ngalengka. Ora usah dadak suwen. Para gage budal sik. Sandika ngesaken karo Kanjeng Diwaji. Usiaku budalke anakku Indrajit. Kowe sakolon tak utus toto aku jlantrane Indrajit. Yen nganti ana mogane nglakon ora usah dadak kesuwen. Moro dadi nyadep marang jenenge ingsun. Mengko aku dhewe sing bakal jumangkah besok iki ngestaken David. Yo. Sukare pasrakan iki. Aire Kairang Candrane